Sampun kesupen nggih, sakderenge ningali didudul rumiyin tombol subscribe channel Galeri Sinden Indonesia. Matur suwun. Mari kangen, mari kangen. Jineman mari kangen. Nggih. Monggo Bu, wah iki spesialise penjenengan Ibu Warti niki. Niki ya. Ya, mangga. Nyurono apa nongo nih? Alah pun monggo pun. Kowe arep nongo juron sogaten sakar. Nyongo kleru nongo. Nek arep enak ning Sliko kuwi roh do kae panganan ju. Wis ku genah karo kono. Karang gedhe kekelen. Ya wis ngono kuwi wong tuwek. Wong iki lho, urung tak bayari wis nyusuki. Lah nyusuki. Masamu tetetan kuwi nyusuki. Saniki. Ora somben. Bisa tak banting tenan iki. Senenono wong lungguhe saiki kok sakniki. Ngetokne sego mbok kono piye to? Matane iki nek wong arep nembang. Ganggu dagelan. Kok kuwi yo ngono. Kanca-kanca yoga nek mangan karo ngingeti aku to. Aja imbuh lho. Ola yo. No. Krupuke separo Iya kebangetan timen kira. Ndoke separo. Ha iki niki malah angel wong loro niki. Nggih, nyapa? Wis gegeri meng. Pecel ki ya kulupe ya mbayung, kakung, dong telo. Lah kowe nyapa nang pawon kok njaluk kulup dong pring. Dong pring aneh men. Dik, dagelane ra dikai. Ayo Lanjang, monggo Bu. ngrungokne mari kangen. Ngombe sik. Ngombe sik. Agus. Ngombe sik. Sing cekel son sapa iki? Kuwi haming braming ngerti ra? Bengeng ngerti ra? Lah bacok patanggon kowe. Sabar. Aja galak-galak. Tak. Iki lho ngrusak yu arti arep nembang kok. Wong Mike digawe ngono e piye? Sabar. Kabelmu lho kleru biasane ijo kabele. Sabar. Kocoke ireng. Sabar. Wong ki duwe ciri khas. Mas Purbo kae piye? Mas Mantep piye? Mas iki dalang-dalange duwe ciri khas. Sara Kang Tengkleke cengkok nerokne Pak Mantep sithik. Mas Purbo nerokne Badar. Nek dalang iki Pak Anom. Iki swara karaktere Pak Naryo. Tak omong. Omongna. Tak omong jeneng kurang ajar kowe. Ora Jawa. Ha iki suarane apik kaya neon startere mati. Sapa sone iki? Labat patangkon. Tenang wae yu, tak seneni agean. Nggih. Wong kabel biasane ijo kakek ireng. Cempluk nyekel iki. Iya, mangga. Nek kowe wani gelut tak ternerono yo. Yo, ayo Mas. Mas ayo Mas. Mas ayo Mas. Wonge gedhi aku kalah. Melinti. Gak ngonone suarane kok ngelokor. Lah iya, untunge lho, Ron. Untung. Masa lagi tak rayu pisan wis ngelokor iki suarane. Sing salah iki lho. Lho nyapa? Kok iso jenenge Surati Mantra. Akhire Mulang ngelokor. Ngelokor. Ayo yo, aja ngrungokne dagelan ra genah. Untung ra jijo. Sing ngombe yuk, ngombe sik yuk. Ciu apa njaluke? Kena nggo gurah. Ngono kemelindi jenenge Niken. Suarane ngelokor. Sias boten to niki? Sida syukur. Tegas. Sios ra ketang ditutul-tutulne tok. Kurang jasane. Asem. Galang sandal tenan. Aduh. Wetengku nganti kaku itu. Jenengan pendet mongso ngaten Bu. Ngaten mali-mali niki. Wis to yo ben. Kok ana ta?
Iki nek sida kawin mbek aku, bulan mantune piye? Ah, nglokor suarane. Wis rasa Piye kuwi? rasa direken ben sak karepe. Wis ora apa-apa. Iki Wong sing mau apa ki jedel sawan, ya. sawan melu. Iya. Iya, Yu. Ning tenane ya kaya kaset sing klokor. Anu. Dek. Ah, Apa iki? Ah, harus dibenake kok. Maya-maya, gandes, luas, bicarane, mani-mani, mani-man, Sosno. mani-man, ayam, kantrem, sewangane, Baiklah, tenan. Wis. Tepuk tangan kagem Bu Warti para kadang. Wah, luar biasa. Kowe Nggih, kar- nggih. Mas Tantuti sinden sapa iki wis pirsa. Nggih. Kon nyenyeng kewek kaya iki angel. Oh, mboten enten. Ya karek sitok iki. Mboten trimo warang, ning malah mboten enten menika. Iya. Nggih, saestu. iki umpama direkam tok ora ketoke wujude ngono mesti bayangane wong kaya ngapa ya piyayine iki. Iki viral Nggih. nang Apa? gaene TikTokan. Oh, Kuwi sok-sok delengen TikToke Warti Reel. Wis Warti Reel iki dadi dhek ya nang rel sepur, nang rel Warti Reel. Ora udah aku ki mengikuti to pertemanan. Ki mosok Warti. Lah kok isu-isu kaya wis kico mania. Aku ora disogok, Manuke wis ora ndangak, manuke wis ora ndangak. manuke sapa? Manuke anu tilasane Surata. Nggih. Ah. Ayo yu teruske. Besar. Grone. Ah, grone dijerokke kae banyu ya. Goblok Urusane gron ki apa? Loh, Gron kowe- ora nyetrum kok. Mboten nang niku mengurangi. Kuwi nek arep kawit ki nglokor. Engko nek wis anu wis kenceng. Nek arep kawit ki kenduse. Wis tuweke ngono ki arep kawit kenduse. Engko nek wis mlaku lagi iso kenceng. Kok meneng wae. Kaya ya ora. Meneng wae. Kang dalan. Pangapunten panci watuk kula niki. Nggih watuk ya Mas Parota. Lah wong tak omong isu-isu, yu watuk kon-kone obat. Lah kok nang pojokan Ya apa? Udut. udut. Terus ngombe batu ABC. Tak kon ngombe sirup ya dadak. Ayo, monggo. Aku seneng cengkok iki. Monggo. Sinden Mas Landut. Nggih. Sinden sak alam dunya ora enak. Oh, mboten enten. Iso. Ini soko. Sone dadane ora. Iki ora son ya. Sik ta, sing mbok seneni kok son terus to. Lah Iki Duduk mau sone, suarane iki pancen nglokor. kaya roro. Iki mengnar kawit. Iki nganggo toa. Nah, nek wis mlaku lagi nganggo Salon. son apik.
Iki son ku lho, musola ku lho. Ngisor. Ngisor ana Sip. ana kemake ngaku joko loro-loro anake jali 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 jangan semono Tepuk tangan.